Sinden sing sangat luar biasa cak iki. Nggih, laras-laras. Ya. Sing nembe spiral. Ya, luar biasa iki. Nah, yo, ninggal katresnan cok, nggo ngiringi genduk Niken Salindri berdiri. Yuk, goyang po langsung dangdut yuk dados. Ayo Nger, Cahayu. Dipantau karo Gusti Pangeran Haryo Benowo lho Nduk Cahayu. Rawuh anu mirsani wonten YouTube. Banyak yang request ninggal katresnan Nduk Niken Salindri.
Nduk Cahyo. Dalam. Wis salim karo iki rung. Sinten? Iki lho. Pundi? Iki. Iki wong lho iki, dudu plontro. Aku. Ya ngalam, nggih wilujeng dalu. Adik. Tuwek lho iki. Tuwek lho iki. Iso adik. Lek ora ndek brengos. Kancane dilem adik kok jenengan Mary lho. Ngono aku adik kan dimong kok dipuk. Om berarti. Injih Om, pripun kabare panjenengan? Sehat Kak, sehat. Iyalah ya ampun tek bagus ya ampun bagus gemes aku. Yo mas pleke tenanan iki lho. Endi to ki bocah iki ngendi jane? Iki yo. Ya makane jeneng buri. Neng buri wong ning ngarep Padine seneng ning gone buriku ta. Ya ndelok bokongku seneng ta. Mencari kesempatan dalam kesempitan. Allah. Kono cilik, kono duwe kelebihan iso nyawang bokonge sinden-sinden lek pas ngadeg. Bokong paling subalan lho. Lah asli apa Ora subalan? percaya tanya demen. Mama. Aku ingin ngono kuwi ndemok sinden gone sinden tenanan tak ndemok tanganku kadasen kok. Kok iso? Abim. Kualat. Ora pareng. Kualat. Nggih sugeng dalu Pak De. Pak De. Mbok Mas apa lek apa Nggih ngono lho. Mas, Nah. sugeng dalu Mas. Pak De. Pripun pawartosipun? Sehat. Sehat. Piye kabarmu Mbak niki? Alhamdulillah sehat. Amin. Inggih. Isih sekolah apa wis lulus saiki? Kula. Nah. Tasik sekolah. Oh tasih sekolah. Inggih, panjenengan? Aku isih sekolah. Oh, tasik sekolah. Sekolah ning ndi? Sinten? Aku nang PAUD. Oh, PAUD. Paut. PAUD. Paut iki apa? Papa Udut. Niki lak nggih napa rencange sinten anak jenengan sing ragil as? Adeka. Adeka lho niki. Ya ampun. Ning Adeka ki napa Toto? Toto piye? Dedeke Toto. Iya. Kayak bapake. Heeh. Nek iki ndak Toto blas kok. Kok ora toto piye maksudnya kok ora toto iki lho. Iki ya tak toto lho iki rumasane iki. Masa ta? Ya tak toto ngene. lho. Hasike lak bentuke O. Modal citaan. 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 Citaan saking Gusti Allah. Nah. Disyukuri. Ya, tak Mas syukuri. ya, nggih Mas yang ngeten niki. Ah. Niki niku wonten kelebihan dan kekurangannya. Betul. Nah, bener sekali. Sampean ki duwe kekurangan lan kelebihan lho, Dik. Iya iya. Kelebihannya sampean suarane apik. Iya ta? Apa Bojone ayu. Bojone ayu. Alhamdulillah. Wajahe nggih bagus. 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 Ning kekurangannya nggur sitok. Apa? Ora dedek ngono ta? Ora lek dedeke wis dedek. Cuma Kurang ya apa? kurang ndek jane. Kurang Oh, ane ajar. sembure kurang ajar. Kurang ajar. Sing kurang ajar nih kowe kuwi karo wong tuwek nyampluki ae. Ora ketero. Ora ketero. Lah sampeyan ning ngisor kok. Ora ketera kowe ayu-ayu kira iki lho. Iki ngono sanes kero. Apa? Sak menika cadhok Yai. Padha ae. Tak Injih, wah. wilujeng dalu Om Kangkang. Wilujeng dalu, Cahayu. Injih, Sa- alhamdulillah ketemu saged neh. kepanggih tenggene Siwalan duka Siwalan pundi niki? Siwalan Munggur Mojogedang. Munggur Mojo Gedang. Alhamdulillah niku kula teng mriki kali panjenengan ping pinten? Sudah 3 kali kalau nggak Sudah salah. 3 kali. Iya. Mau 5 kali arepe lho ya didongake Om. Panitia Mbak Santi wis ngendika, pokoke ya toh Nggih. enek kene iki wayangan kuwi dalange aku sindene mendhi kowe. Alhamdulillah dagelan ora masalah. Golek Gonta liyane ganti. Heeh. Gonta ganti ngono aku terus ndak jelek. Ngono lho. Ya iso setugel sok normal gede ngono lho. Kuwi nggawa apa? Glempo nggo ngelapi keringet kok. Rumasane apa arep ngelapi nggonmu? Hei. Nggonku ki ngendi? Oh ngelapi keringetku ya. Nduk Ken, Nggih. apa jenenge kuwi masyarakat kene iki nganti ngenteni tenan lho Ken karo kowe. Inggih, alhamdulillah. Nganti jadwal wayangan bengi iki menyesuaikan jadwalku karo jadwalmu. Dadi Lha to, Pak? lugune dudu sasi iki ning sasi Suro. Ning gandeng masyarakat kene iki kanthi ngenteni Antusias. awake dhewe antusias untuk wayangan dan kamu harus ada, mula diundur waktune. Oh ngoten. Nggih, mula ucapan terima kasih kepada semua warga utamanya Mbak Santi. Injih kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya warga Siwalan lan warga setempat yang lainnya Nggih. khususnya warga Siwalan dan juga
Bunda saya yang tercinta, Bunda Santi, terima kasih banyak. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Panugi kagem Bunda semoga sukses selalu, panjang umurnya. Amin. Terus jangan bosen-bosen mengingatkan pitutur-pitutur yang baik. Itulah Bunda itu sebagai contoh. Tepuk tangannya mana buat Bunda Santi. Sakmenika tiyang niku sampun dono weh-weh gitu. Ya, bener. Seneng weh-weh. Terus nggih blater, sayang kalih anak cilik nggih. Tata nika sampun diparingi. Mas Jendra sampun. Uceng wis apa rong, Ceng? Sayang anak cilik. Sinten niki namine Uceng? Uncek ora uceng. Oh, picek. Picek matamu. Sap sinten? Uncek. Oh, uncek. Uncek uceng picek. Ayo ra krungu. Uncek. Uncek sakmenika sampun diparingi. Urung. Ayo gek ndang, ayo golek, ayo. Golek apa lho? Eh, Golek apa? Kok aku mau gelandange golek apa? golek. Ya golek sangu nah. Golek sangu karo Gelem apa ora? Gak gelem ya wis aku dhewe. aku rono gak wani aku. Lah nyapa? Pedi dipidak wong ya. Trauma. Lah nyapa to? Lah nyapa? Aku ben liwat ngono ki nggone penonton ngene iki. Wah, gebuki kok. Lah ngopo? Gendong nek Kira ayo. garangan kok. Ayo tak gendong. Ora, gak. Ora gendongan. Apa kuat anu Ken wing gendong kuwi? Momah trauma malah ciblok. Aku ngasih kulino nek Apa tau? Apa tau digondong Niken kowe? Lah aku ki duwe adik sampeyan lho. Heeh. Aku duwe adik sak sampeyan lho anggite. Ya. Ayo njaluk digendong ngarep gendong buri. Ora. Mbok dilukno lho Gen. Niken iki gen marem, dipadakne karo adike bobote padha ora. Aku sing Ayo tak dadekne reok. aku sing ora kepenak. Ra kepenak piye? Terbayang-bayang terus. Terbayang-bayang apa? Ya, Ya wis kalau dirimu. gitu nanti Bunda disuruh di sini. Ya. Biar adil. Ya. Nggih ta Bunda nggih. Sampun sangu sakmenika. Wah, Wah, ya adek nyepelekke Bunda Santi. Kon sangu. Ora wis ditransfer Wis lunas. bayarane. Wis lunas ta Wis lunas. Wah, aku Makane iki ning kene gawe nyawa tok. aku rung cetha kok. Eh, Aku engko melu sapa rung cetha lho iki. ayo sedang mantuk nek. nggih, Mas, cek. oh gak aku sebetulnya ngalah berkah nang kene kok. Mripanmu nyawang aku. Pripun? Iki muni rong cetha iki lho, kowe sing ngebel aku lho. Lah nggih sing ngebel jenengan. Heeh. Kok kabeh ngrembuke Bu Santi kok. Lho, saka Bu Santi tak kekne ning kowe ngono lho. Oh, ngono ta? Iya. Lah pundi? Ya engko sik. Gaweanmu rong rampung kok ngutang-atung ora. Lah kene lunas sih aku urung. Lah sampe nyambut gawe Kok urung. jenengan lali. Ya ora.